Saparela. Sik tayu. Kon niku angar ta kucing kon iki. Apa? Ya salah, ngene niku keliru. Sing bener ya, Pak. Saparutah lho. Saparutah ya padha mek saparela emang. Kon krungu jola-joli kok malah maju ae. Iki duduk bagianmu le kon iki. Wah, blane Pak Gus. Kon iki iso jola-joli sih. Kon jola-joli maneh kok gak iso lho. Oh, tapi ya kesuwur nyeni ayo tau ngedung nok sawah bareng. Ya semulange bapakmu iku. Tapi latihan ngedung mayan kudu nok sawah. Ya lek wis iso terus kumpul kanca terus ya ngene iki lak ngono. Delok kebon barang isine barongan ngono ya. Sik, jola-joli ayo. Dodol tinuku sing dhisik aku barek Karjo mari terus barek Sapari mari. Terus Sange barek menawar dadak kok tunggu. Tadi dadak kondisi ae boleh. Iso sih? ya iso kok. Ayo, Aku sik ya. Ya wis. Rongono lho. Awas kon keliru ya. Mbok Nek gak iso tak kuwetak temen lho. Lapo? Setan siding. Pas sama karek cilik ya. kon jeng ngedung tak kumat kon niku. Ayo. Nonggo omah lampune mati. Yupai mati srondol babi. Ngawur ae kon kula. Lho anyane yo parian lak saenake ayo yuk. Ngono ya. Iya wis ah. Idungo kon. Sampun derek-derek kula nyuwun pamit pun dalu. nanti minggat takon iki. Lah kon sampun oh bukaane ta? Bukaan kidungan iki lho. Oh iya iya iya. Ngono. Tak bukae ya. Yo. Sampun dados Dereng mesti lek mboten rusak. dandane celono aku niki. Ngene lho yuk. Ngene lho yuk kon gak iso kaitane. Ayo iso. Monggo derek-derek Celanane Kartolo sampean tumbas. Aduh. Kok nabokan sih kan iku lho. kon lek ngrombengi celanamu dhewe lha apa celane kancane kok tawakno wong. Wis tak dulu kowe lho. Ayo mlaku-mlaku. Ayo. Mlaku-mlaku benak-benak. Ya. Apa nek kalau jerongkokno iku? Nah, sapane aku dhisik ya. Iya ya. Angene silir-silir lho. Enak aja. Dirungokno mbek lendangan enak iki. Ngombe kopi ya enak. Heeh. Awar-awariu Iya, Cak. godhonge jati. Godhong kluwih elo dieres rata. Sapa tawar rasane ati Digawe wong wedok cak tolo. Ya. Sak moto-moto sapi. layu apa iku yuk aduh lantang grantong Iku mono cak tolo. Ya. Arane budeng. lah peno wingi yuk Iya, Cak. kena apa kok moyang-moyong. Anane aku wingi moyang-moyong cak Kartolo. Iya. Aku wingi dadak dodol budeng. Aku gak gulani yuk nek sepur tombo. Anggur gulanono cak Kartolo. Iya. Raka palindo. Aku gak belani lo yayu. Iya, iya. Wong wedok seneng tengo-tengo. Anggur belanono cak Kartolo. Iya. Wong wedok sing lebu-lebu. Wangkel aku. Kocang cilik Iya. kok disumali. Bareng kucing gedhe Iya.
dadakno suwale bedah Biyen cek cilik yu iya Cak diwulang ngerti bareng wis gedhe suwale bedah gak kober ndondomi mangkel temen aku ana pecut yu kok diseblaeno barang wis kebacut Cak Kartolo iya dikapakno anak peno sing cilik wis ngutahe iya iku kenek apa sebab wingiku anakku cilik wis ngutahe lho iya kalah mari gelut karo mara tuwa ana batidang yu ngene akeh glane kene kok mangan cikar ana precil dadakno mangan gentong waduh bojo peno ditake abang jane dorong banyak wong wedok ngono iku catala isin-isina iya isin-isina karo wong mikul gentong arek cilik iya kok mangan kacang wongkul arek gagas iku ana wong tuwek awal sampe aku dadakno mangan bajul penono kaliados kok barek jombal anane aku atus jombal-jombol lha apa iku aku barek nyekel liwak gadul aduh tuku pohong yu milio sing tuwe nang omahe Mbak Lis lho dadak kademen kayane ngedong ngene iki yu kok tukokno sewek enak wong wedok meringis iya lambeku sing blang madu pegele wis leren polo kon iku lho kok yu kinten dicakap tula sawa cakap semanten iya yu kidungan tuku kupat nang negara londo menawi lepat Mas Kartolo iya nyuwun pangak sama bita kurang ajar kon iku apa dicenceng wong kon julekno iku kale kon nak kaya wayang golek ayo kok kaya wayang titi mau rek ngene yuk aku iki sumpek yuk anane tak rawang ngidung-ngidung mangi bahkan sumpek bandak lho ngene lho tak dodono persoalane ya wis persoalan apa aku lak mlaku-mlaku ah wis tapi gak nang tunjungan yuk nanti mlaku-mlaku nang pinggir kali ya karo nyambut gawe karo isis-isis sebab nyambut gawe lek dipeng-pengno terus awak rusak soro dadi lek pegel ya ngaso ngono lho ya iya terus dadak ono arek wedok nangis yuk sakno ya yuk becik kan iku lapo mewek ngono lho aku dadak ndelok rupamu eling bapak yuk kon kate sampel ah wong bapakmu kaya ngene iki lho lak ya ganteng aku mbek bapakmu Kang ngono yuk ngesakno arek iku tak takoni jarine kate dipeksa rabi karo bapakne. Ngono iku. Arek gak gelem terus minggat. Wong tuane sing salah iku. Lah ya saleh yuk ngono iku. Anu yuk. Wong salah kok saleh. Salah. Salah. Arek durung cukup umur kate sik nang sekolah ojo di apakno? Aja dirabekno. Lho, lak eling ah kon kaset loro pangkon iku. Ya eling ae lho wong sing gawe awake dhewe kok tetepno. Ngawur kon durung melok ngono. Oh wis melok kon iku.
Nek melake pancene gero melok bahane lak teko aku kok niku. Kon niku malah lali mbek kancane kon niku. Bahan sing ndi ngawur e. Lah bahan kon nang nggonku iki kok. Lho iku lek nagih utang iki. Nagih utang sing entekne ya bojomu dhewe kon niku. Terus ngene yuk, terus tak dalan nduk omah ya sakno tak tulung tak lapurno karo Pak RT lek nyoto-nyoto arek iku pancen minggat. Terus tak balekno nang wong tuane dek gak gelem wedi. Terus tak rewo nyambut gawe yo nyurung cikar ya nyurung bemu. Kayane tak gawe ngingone arek iku sakno jane ngono nit rasane atiku iki. Nit e. Nit ngono kapankah aku bisa hidup bergamping. Timbangane bergamping anu berwedi ae. Bersamping. Samping iki lho. Iya, dadi saiki aku yo kadang-kadang nek bengi yo melok arek-arek, yo melok grupe arek-arek kadang-kadang. Ngene lho ya. Dadine nek kon niku ben bengi ngluyur melok grup barang pemane arek wedok jange kon sirap sih. Iya. Kon rabi yo. Lah iya wis ngerti wong padha anune. Lah iya padha wayang aneh ae. Aduh, masalah. Wah kok nang guyu iso koyo ngene rek. Lho sapa? Lho adik. Sis. Apa sampean nduk kene iku? Lho, lah iki malah hubungan nyambut gawe karo Yayi dadak dijak ngedong. Le, iki siapa ya? Iki adikku, Adik sekandung? ingkang Yayi. Kang Yayi aja. Ingkang Rayi. Rayi ini ya? Iya adikku. Sak apa iku? Sak pada ya? Iya. Tegese sekandung ya? Ya sak kotak lah pokoknya. Cak. Cak. Aku ndelok iki lho Cak, kanca-kanca iki jenenge sapa sih? Yayu. Lho, lanang ta wedok Cak? Le, iki kepingin delok ah. Takon kok kepengin delok ngawur Lha ae. tegese delok omahku. Lah apa omamu ngomong Tiba iki anak penot temen ya? Adik. Adik. Iya, aku nek aku nek ro arek wedok ayu ngono omongku lho mencela-mencele. Le, Apa sih Yayu apa sih? Kok arani wedok Iku lho, aku nek ndelok lambene koyo wedok, tapi sikile kok lanang. Iki ya apa ya arane ngene iki ya? Lah ya apa Cak? iki mesti arek iki ya bekisaran mbek. Ngene lho Mas Tolo ya. Pokoke aduh masalah kok. Aku lha apa sih kok. Lah apa lambe kok jiwiti? Gak ngono, aku pokoknya ya nek teman-teman iki adik sampean aku I love you. Kon koyo Cak. Mau aja gelem Cak. Mau gak gelem kok. mbek gawe apa arek iki pajak. Pajak. Kesakane aku iki mateni wong ngono ah. Ya ora BP 4 mati kabeh ngono ah. Pacake pira Cak pacake? Ya ndelok kari ngejir ae. Sik yuk tak delok yuk. Kon iku lha apa sih Dik gaya-gaya ngene barang lho, kate nyopet aku. Pipimu lho ngene pajak, Dik. Pipine. Tapi lek ndelok siunge gak arek iki. Wah, mau Cak pomong dorong Cak ana siunge ngono aku. Aku tas mari dipangur kok, Dik. Iki ana apa kok kesusu? Engko sik yuk. Aku ki goleki peno. Lah apa? Ning tini ku lho, mlayu-mlayu goleki sampean jare gak kerasan lho omah. Gak kerasan tenan ndi terus? Hah? Minggat. Heh? Minggat goleki peno. Minggat. Iya. Waduh, wis waduh masalah. Kon iku ngawur ae, semaput ngebiyuki aku. Sampeyan niku ya napa sih wong cacak kula semaput kok enak-enak. Cacakmu lho tulungan. Lho, nggih sampean rewangi lak ngoten. Sapa ngrewangi? Sampean. Kok kiremen aku. Cak ilingo Cak, aku Cak ilingo Cak. Ngopo-opo aku iki ya wis malah keboboan kene. Kene lho. Lho. Nek gak apa sing nolong kon niku. Sapa maneh? Sampean niku mara tuwa. Lho. Pun melok-melok. Urusan anak sampean masih dereng kula lamar tapi kula pun cinta, Pak. Kamu ngene sik niku lho. Nggih. Cak ilingo Cak. Ilinge wong kancamu kok mara tuwa iki lho. Saniki anak sampean jange kula rabi, Pak. Nggih. Dirabi. Iku dulurmu iku. Lho bebek lan apa mriki, Bek? Le cacamu iki dhewe lara iku, lara gendeng ah. Mboten cacak iki apa rek aku Sampeyan sama pun ngurusi kula, nggih. Sampeyan ngurusi paman sing ngono. Lah lek kula niki pun jange dadi bojone kali dini sampeyan pun aru-aru. Perkara kula damel elek kula damel apik niku urusan kula, Bek. Sabar tak Cak ilingo aku ki adik peno Cak. Eling. Loh. Oh. Loh. Loh, eling adik iki Dik. Lah. Oh. Pis. Keloro. Lho, yuk. Waduh ya apa? Lho, Adik. Lah iya sampean lapa aku kok sampean celuk bebek iku lho. Wis Kon iku pekon ta. ngawur wong aku kok njeluk mara tuwa iki lho. Bar aku yo mon duwe mantu awakmu. Lho. Napa lak aku gantengin cacak kula sih?
Wah, potongane kaya sumute padasan. Lho, sepapa. Wongko padha kono. Aku tinggi pindho ngene ya. Kan gawe-gawen tak kon iku. Loh, sapa iku? Oh, aksi-aksi tak Sopo sih cawang gak ono sapa-sapa ngono lho. Oh. Bajing, Oh, bajing celiring. aku njaluk gawemu. Iku lho. Carilah kekasihku yang bernama Tini. Waduh, klotini Aku tidak bisa hidup tanpa Diko. Diko das duduk. Ayo, aja dibarengi ngono lah tambah gak karu-karuan cacakku iki. Loh. Oh. Sapa? Sapa iki? Oh. Loh, londo rene. Loh. Oh, dadi londo iku sikile 6 sungute loro. Oh, ngawur iki brengos iki. Grabak kae kon niku. Loh. Oh, yuk. Waduh, yuk ya apa yuk anu Dik, wis ngene Dik ya. Ya apa, Cak? Kon saiki mulia ya. Iya. Gampang perkara omah iku wis terserah awakmu, aku tak lelono Dik, ya. Lah apa sih, Cak? Nek iso ya ayo urip mbek aku bebarengan, nek iso engko ning Tini pisan dikumpulno. Ndak bisa. Loh. Bagaikan sayur tanpa garam. Mbok. Ngene lho, tadi kene nek dilekno karo adikmu ya gelem. Aku kalau tidak hidup berdampingan dengan bakul kapur. Di ngapur pilingamu ngono. Lah aku lak kancamu sih lho. Cik yuk, Ayo, niba maneh. Ayo, Cak Ayu. Ayo durung-durung ae digecoki Cak Ayu. Wis gak gecoki. Lho, ngono ngeblak kok lak lara. Bah loro bandak. Wis ta yuk. Sekarang aku pasrah padamu. Tak kaya apa aku mbek awakmu? Soale adikku saiki wis aku pasrah yuk. Pokok kok gawe apik, aku saiki tak oncat teko desa kene. Sebab aku wis malu dengan teman-teman. Lho, temen-temen. Kan iku isin mbek temen-teman iku lapo? Tula jahe enak jahe, jatuh lah jahe ci. Kuntul jare banyak doke bajul kari cici. Abang-abang. Gendera londo. Ngetan titik. Kuburan mayit. Lambi abang. Ku tanda mata. Wedak pupur. Kayak nampok pilingamu. Oh. Omplongan. Wis lho kene kan minggat-minggat to kok niku. Becik wis yuk tak tinggal Dik, ya Dik. Loh, Nanti iku apa iku? Apa iku? Lho. Wah, wis temen. Ya apa ki Cak Yayu? Sik tah iku cacakmu iku duwe lara saraf ah. Gampang keliru ngomong soro aku. Gak duwe lara saraf, gak iku asale ngono lak nolong ning Tini ta. Lah ning Tini ku gak tegon lho Cak Tolo iku. Lah Tini iku apane tolo? Asale ben kepethuk nduk dalan ngono lho. Kok wong liya ya? Iya wong liya nang saiki mendalem mbekne. Kartolo mendalem mbek Tini ya? Iya. Lah terus saiki gandeng Kartolo wis gak ono terus awakmu. Walah Cak. Wis padha gedene iya maren. Ya apa? Iya. Kon seneng? Ane aku jual mahal ya. Lho, sampean aja ngomong ngono lho ya, nek pancen sampean gak seneng. Lho, ala sawangane wong lanang kok sampean sitok-tok. Gak kurang wong lanang. Lek endi ae? Mas Yangsip iku lak gelem mbek aku. Ana pasar sapi lanang tok. Ono aja ngono. Sik jenengmu sapa sih? Jenengku ta? Heeh. Susiati. Siapa? Susiati. Sarmi. Cak, ndelok Cak, kopen sampean. Bari kelapa ngrabak kuping bareng iku. Masalah Cak. Ndak ono ae. Mangkane gak krungu wong ono sabun wingi. Kon ojo kurang-kurang ajar kon iku. Pancen kon iki isin-isin kok. Saingine lho, Sus ya mati. Sus sapa? Susiati. Susiati. Ojo diglangsar ae. Gak, Susiati ya. Iya. Kok aku temen jenenge tok koyo ngene. Kok arek iki lambene. Ya. Lho, ya jelas apa lambeku? Daging. Sus. Apa? Amamu ndek ndi sakjane? Omaku. Heeh. Gak tak gowo. Kasane bekecot ta. Tegese ngono desane kampung endi? Desane ta? Heeh. Simo. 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 Heeh. Simo iku ndi? Simo Kalangan iku lho. Oh, nggone kupat ngulon iku. Endi? Bener Kupang terus ngulon. Kupang ngulon ya? Iya. Bemune pira? 100. 100. Iya. Lek kan
iki temen lho ya aku pemuga ana wong iki. Iya apa sih? Pokoke kan din. Sawangane kok mesra temen. Mesra, ya gak mesra. Aku seneng lho kok mesra. Iya apa ngomong apa? Kok arek iki nyedek-nyedek tak arek iki kok. Aja ngene ta, Cak. Aku malu, Cak. Ah, Cak C. Hei. Salah pangan lambeku. Lih, Sus, wis pokoke ngene, nek kono ngarep ngomong padha gedene ya. Iya. Saiki paman kono tak iku ya apa ngono. Semoga kaya mertua mbek mertua lanang wedok iku lho. Oh iya wis. Ngerti sih? Wis. Apa sih? Runyang-runcung iku sih. Lah dalah iya. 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 Lah wis ayo saiki ngeten tangulan. Lah pisah-pisahan niku. Lah nek sampean ngulon tak tutno ngulon nak wis padha ae sih. Tegese kon tak rabi gelem tak gak kon niku kok. Aku sampean rabi. Iya. Sik tak tarini awakku dhisik ya. Iya tarin. Susus. Apa? Foto kendeng nih. Meneng wae ta, Cak, kok diguyu wong akeh iku lho. Bah, kok wong-wong. Kon gelem ta dirabi ayu? Ayo gelem sik. Tapi aja kaget lho ya. Yayu iku umure karek sagongan tok. Kon ngancam aku apa niku? Wong jange bojone diancam sagongan barang. Wis saiki ngene lho aku wis apa jare sampean pokoke aku sampean gawe temen ya gak apa-apa, Cak. Wis pasrah ya. Iya pasrah bongkokan. Ah, ya gak tak bongkoki kono ngawur ae agane suket ae dibongkoki. Nah, teman-teman kon seneng ambek aku ya, kapan-kapan tak nggone wong tuamu tak takokno ya. Iya. Nah, terus wetone apa ngono gawe dina apa ngono e. Weton nyaman apa sih? Weton musik masih apik pola lan dudono. Wetonku ta? Heeh. Wetonku. Heeh. Selasa pon. Selasa pon wetonku Jumat Kliwat. Loh, ya apa sih Cak kok Jumat Kliwat iku? Jumat Kliwon. Itungan ketemu piro? Jumat Kliwon, Jumat papat, Kliwon 6. Papat mbek 6 10 ya. Heeh. Lah weton apa? Selasa pon. Selasa pon, Selasa 5, pon 3 13, 14 10 ambek pira Mang? Ambek 13 26. 26 terus digawe arisan sing 50. Terus dilungno ansip. Loh, 26 iku gambare apa, Cak? Gambare apa 26? 26 iku mesti gambare bebekmu, Bek. Kene lha pembelaran nang gambar-gambar iku Sus kene Ayo Sus. ditomboki ngono lho. Aja main tapi kon dadi bojoku maneh tak pecel gegermu kon. Waduh, Cak, ya mo durung dadi bojo kok dipecel gegerku. Iki tegese wong lanang iku nglarang aku ekonomis, Dik. Ekonomis. Lho pelit aku. Walah, aku ya gak seneng nek duwe bojo nang diurus kikit ngene ku ya, Mo. Lho tegese ngono aku isaro perhitungan, Dik. Gak brol-brolan kaya kanca-kanca ngono. Sampeyan niku njaluk enake dhewe ae. Nek nang warung ana kancane nang warung melok ngrumbul, nek wis mari ditukokno ditinggal. Nah ketika apa aku bayari? Kok sudi men nang ngono? Ya gentenan lah ngono. Nek arek-arek nang warung aku melok. Terus arek-arek akeh aku sing ngajak nang warung ngono. Iya, wis Lah ya jogrok. Maren, Cak, aku tak mule, Cak. Mule. Wani ya? Ya wani. Duwe sangu kon. Nyangoni ta? Lah pira njok pira kon? Wis kene sakanane dhuwit. Apa wedene tak kek 1000 mosok gelem engko ana kendaraan. Gelem pokoke nek gene Pak Bemo. Kendaraane pira? Wis ta lho Cak endi jange nyangone kok kakek ngomong. Sing nyangoni ku sapa aku takon wis disangu kon. Lah iya aku iki gak duwe sangu, jange sampean sangoni ta. Rasakno nyangoni kon mungkin dhewe playon iki mang ndakno. Wah, apes gak tau kenal wong kenal pisan. Wis ngene Sus. Ayo mulai bareng nang nggonmu ya. Engko nduk embong aku tak balik tak terno ngene ya. Iya wis. Mlaku-mlaku gena-gena ya. Iya. Ayo. Ayo.
arek iki apa tak balen-baleni kaya ngono, tak rewangi nyambut gawe udan-udanan panas-kepanasan. Cek duwe perasaan. Jane yen duwe perasaan, wong duwe perasaan sakno berarti lak jatuh karo awak depo. Awak dhewe lah terus ya apa iki? Nek tak golek ngalor ya gak ngidul, tak golek ngidul ya gak ngulon. Golek nang embung sawu ya lek ono. Wah, apa iki? Ya apa ya? Tak wekas-wekasno sapa? Apa aku tak mlebu surat kabar? Tak wara-warakno nek saudari Tini sekarang menghindar dari rumahku. Dia sebetulnya tidak tega sama aku. Tapi apa boleh buat? Buat apa? Buat nang Jakarta ya. Ya apa? Kok gak mampir? Iku sapa sih melok ae iku? Wah, ono sumpek-sumpek lah iki dhuwit gak nyekel, sembarang gak nyekel. Terus bagaimana nasibku? Wah, iki lek ngono, enake tak leki dhewe ae. Coba mbok bengi tak melek ni sore kayu. Dene iki tiban klopo ya apes awak ngono. Lah iki mau kanca-kanca situk ta ya apa? Mbok ngidung-ngidung ya gak pernah aku iki soalé wis kadung bingung. Lah ya lapo kepethuk Yayu. Lah adikku mang ya apa? Tak delok teko doan Yayu. Waduh mepet-mepet sampe meh kejegur kalen dek. Wis ya apa ya? Nang bos ya lek ana utang-utangan lho. Tapi lek ndelok ngono lek disobo terus suwe-suwe kono ya mencep lah ngono. Dirang-rangi awak dhewe ya adoh suwe-suwe lek ngono. Wis sing penting iki duwe dhuwit didik tak goleki sampai di mana aku cari. Ya, berangkat. Ho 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 ho. Gak kuat rasane batinku. Sepet-sepet sawone mentah. Tuku pencit nang Surabaya. Tak empet-empet kaya gak betah kecepit. Iya. Kayak bingung rasanya hatiku. Iki tak delok omah kok rodok mumet wong gak ngombe kok mendem. Iki jelas lan terang lek pancene batinku sing owah. Dadi aku gendeng nek mbelani bakal bojo. Dek Tini. Melayu nang lengi semut pokok sedeng. Tak tututi tapi gak iso balik, Dik. Ya. Bakul gethuk. Tak enteni. Kepethuk. Tak enteni.